Awakmu teke waktu 5 menit ke mangan. Makasih akhirnya aku udah waktu kayak mangan. Akhirnya aku sok mangan. Ayo dibuka. Lagi sok tadi jelly. Hari iki mangan opo iki? Oh, enak dulu Oh, enak tenan wae. Mau mangan opo iki sing mbok cekel? Oleh aku kerja nang kene. Biasanya aku mangan karo roti lek isu-isu. Maksudku iku sing mbok cekel. Oh kita pak, iki roti biasanya tak sayur, tapi kita kayak jelly enak sampean kudu nyoba. Iso nggak cita rasa sing paling enak manis. Wis berarti aku njok sithik. Ya kita kayak tapi sidik. Up. Wah, aku kudu ngomong iki lek enak ibuku lek misale rotine enak. Hei, wong bikini Batem, kon kudu mangan roti iki. Roti paling enak. Enak. Nah, awakmu ndelok ta, rotine jeline sedih ditarik. Awakmu tak roti tapi sithik ae soalnya awakmu wis lemu. Nyo iki tak awakmu tak sisan tapi sithik. Siji. Rotine sing gawe SpongeBob paling enak. Kamu wis tak omongin lem seleng ngedol roti aja nang kene. Tapi kan aku kan ngedol roti, guys lagi. Aku sing seneng rotiku. Nyo. Nah, cepet sampean cium. Sampean ambu. Enak kan? Tapi iki koyo enak iki rotine. Tapi ojo ngedol roti nang kene, aku gak seneng misale rotine didol nang kene. Tapi lek misale awakmu iso ngedol roti nang kene, awakmu bakal untung. Berarti pikir-pikir iso tadi duit iki. Duit, aku seneng duit. Duit.